teater. S2 nggih? Nggih, Pak. Jurusan Pendidikan Bahasa dan Sastra Daerah. luar. Daerah mana? Jawa no, Pak? Oh Jawa. Oh iya, syukur. Sumelangku lek terus. Daerah. Daerah Grogol ayo kowe. Saniki Kembang Rawe nggih? Nggih. Niki diulangne mboten kali Mbak Nur? Napa? Kembang Rawe. Kembang Rawe sinau piyambak, Pak. Hah? Ugur bangsa kembang-kembangan no. Lek sing teng Mbak Nur Kholis diajarin apa? Anu Mbak Nur Handayani. Diajari makna kehidupan. Ah nggih. Oh nika kehidupan yo ora cetha lho, Mbak. Tangga kula nika. Ah nggih. Niku mboten cetha lah mentah kula diturunke teng muridé nek mboten cetha pripun ngoten niku. Mboten sebagai murid harus bisa menyaring. Oh, begitu. Nggih. Saring sik, nggih. Nggih, leres. Sing apik dienggo, sing ala ya disingkirke sik. Suatu saat sing ala, mbuh zamane kapan iso dadi apik. Oh. Baik dan buruk itu tergantung waktunya. Nggih. Nggih. Ketoke ngendikane Mbak Nur Kholis ngono kuwi. Jenengan nggih ngoten, Pak, berarti. Napa? Jenengan riyen nate Allah mboten? Kula ala terus sepriki ya, Mbak. Binjing bibarke Mekah Pak. Sae-sae sedaya. Wah, nggih. Amin. Subhanallah. Monggo Kembang Rawe dipun aturaken dening Mbak Mira Kirana. Oke, yuk. Mbah Untung monggo sugeng laras Mbah Untung. Mbah Wahid mantan Kaswa Polorjo Krajan. Ceritane wong seneng tunggal sabar. Wiwitane lungguh jejer saben dinane. Kaya suwe saben jejer nyekel tangane. Banjur ngomong mas, aku tresno kowe. Ceritane wong seneng tunggal sakbale. Wiwitane lungguh jejer saben dinane. Saya suwe saben jejer nyekel tangane. Banjur ngomong mas, aku tresno kowe. Gawe lara kembang mekati agawe laraning ati kembang kecobong atiku digawe bingung kembange mawar atiku wis kadung budal Imbang rame padang Aku
Mami, Mira Kirana mbiyen cilikane iki sak ungkus sikan melu aku. Ayo. Ning Nganjuk ngono kuwi lho. Mbiyen ning Nganjuk iki sesasi iso ping 3, Truk. Iya, Terus saiki, mbuh. Ya mugi-mugi bibar niki jope teng Nganjuk kathah. Amin. Ya golekno to Mbak tulungane wis wong kono.